nggih lagi. Oh yo. Oh nggih po nek nembe lagi siram. Nggih, tak entosane. Alah jan. Oh lah kuwi Mbak. Mbak. Lah kecantol. Sido nganggo apa sampean nggih? Oh lah zo, melu bubuk bareng apa po? Bareng sisan, yo tak enteni. Arep nganggo apa? Iki enek sakjane di Mbah Sami jem. Kanggo sampean sik. Apa ora ndek ira mlebu pembagian seragam wingi? Yo ngalah iki tapi Azrina Putih. Piyai Putih nek sing tak nggo sing Saleha. Hooh, lah piye? Oh nggih po nek anu. Apik kok ora percaya lho mbok jenengan nggih. Walah ya wis nya tak nggokke monggo. Didelok sik ben ngerti. Iki nek putih kaya ngene iki. Iki putihe. Azrina Putih kaya ngene iki. Seneng ndi sing ndi? Sing kaya nggone kula apa sing putih niki nek ora gelem iki tak keke Mbah Sami jem sik. Artone jenengan ndek wingi turah lho, Mbak. Oh iki wae yo. Yo nggih gampang. Bu, ora titip Azrina sisan. Lah nek mboten anu po, Bu? Ora melu anu po? Buka bersama ning masjid? Oh, apa nggih? Lah jatah sinten niki? Oh, lah nggih. Nggih po nek aku tak karo Mbak Retno. Jenengan mboten tumut? Oh ya ora iso nek boncengan telu nggih. Ayo Mbak Retno. Bu, nggih. Dhisik. Lah angel bener po. Dhisik nggih. Ayo Mbak Retno, nggih ndang gonceng wae. Aku sing goncengke to. Ayo.